Kira-kira cukup ora ya? Bismillah wis, dicukup-cukup. Berolasannya aku wis gede isinya ya enak-enak, semoga tambah berkah ya guys.
Ayo sayang. Lagi apa Om? Kau nurul lagi apa? Nanti. Ya wis so anak takon anak pak. Om. Ya. Kening kurung tuku ember. Ember. Si kau pan gua apa? Pan nunggu bayi. Umben teman kau ngembai. Iya mesi Om. Kau sore kan rolasan. Neng pada gawe ember ro. Lo kenyang orang gue dawekan. Isi nomnya. Kere kau nak Om ngomong. Nenek mengkromo. Kau rolasan kan pan mulu dan, ya kan? Wong mulu dan gue. Kabe pengine ya nggawa ember. Tapi kon ora usah. Wah ngerti takoni kancane. Kon jawabane ngono bae. Innamal a'malu binniat. Si maksude apa Om? Maksude wong kabe nglakoni tergantung niate. Lah kon niate pan muludan. Ya. Mahabah, cinta karo Kanjeng Nabi. Bisane ora oli gara-gara orang gawa ember. Bisane dilarang. Wis kae kabeh ngerti takoni. Ora mungkin kon balik. Terus ya jeklaleno. Sawise sadurunge mangkat nang kono, kon mangkat nang musala Al-Barokah disit. Mau kan oli ember maning. Kok baru mangkat ning jamiane kawan, emen kau oli ember mana? Kan lumayan no, oli ember loro. Iya. Yeah. Isam ora. Ham. Kena om istirahat sih, om tak bilang tipi mana? Kayak enak tang.
Selamat BK. Bisa embernya dibagi. Aku wis sing durung aja dilakoni.